Dalangin suwi Antarja Gawantera Pawi ora tanding tiasa karaku nek ngene kuwi kowe kudu mlek yo ora mung wotak watuk wae aku
aku ngantem ping 3 kowe ngantem ping 3 coba hoi ambruk ora krasa piye iku ngantem wis tenanan lho Jano os mati kowe ganti aku pusing lho aku tak siap-siap sih ini aku ngantem kebu pecah sak dasik lho aja gede-gede ngono to Mas ayo hop bidunggas ora apa-apa apuh tenan apuh simbane sing rasa ganti musuh golek pawan jembar Mas sikutan barang aku mau nonton meletek untuk ini kang tumingal prang sampo samya matali pertapet wilating kota tananggung manguntang niti bendang sangat cimicil Latinya ngetali wuwus Dosa suriyoko Sajengkang dawane para wadya bala bawan
santri-santrine Begawan Pali Jiwa pancen ora kena mrengkake becik Malendra Negara Ngamarta Prabu Puntadewa regake sawangane Dityakala hantu laut tak kokop getihmu wabrak dong pantengan mutiar salah terus baun saya sakarmu saya
Kowe sapa kowe? Buta kowe wani tunjang kene wis apa? Alon-alon piye? Nalindra Mandura Prabu Baladewa kok ana alon-alon ki piye? Tekan Mandura bayaran 250 kok ana alon piye? Kowe sapa? Nami kula Detya Kala Hantu Laut Kwer apa tekan kene? Kowe tenan kene arep apa? Yang arep nglabuhi sing jenenge Begawan Tali Jiwa Guruku. Kwer nglabuhi apa? Kwer nglabuhi apa? Begawan Tali Jiwa Sembodo mbubrake tatanan budaya. Jimat Karmasa Dwarep dirampung iki karepe piye? Ayo, bali. Pidat. Wateking prajurit gelem balian wis dadi badak piye? Piye? Kowe gelem bali yen to dadi batak nyempelekke kandhane Prabu Baladewa. Ya, kelak-kelak mawar kadol pangrumu. Prabu Baladewa tau tate bedah praja boyong putih mung buta kaya diapurmu diblak tungkak bangka cangkemmu biaji. Ayo! Sing nonton! Wah! Ayo, kelak-kelak perang setim, bro! Jangan kau jawab jolok gerbutan kau yang pecahan mati. Orang-orang Prabu Baladewa dikring dulu ke salmo. Tadi tau moro sekali uli le dayatiku. Membuat kau jadi dapur mulu kau. Ya kita jatuh kowe. Ayo jangan kowe. Ini sebuah kowe. Kowe. Sadar. Sini. Ayo, sadar. Sini. Mulai. Ayo, iki pada itu. Ayo, coba kata. Matane buta yak-yakan. Enten Ratu Mandura ngamuk adewe galake pinten-pinten wong. Pun nek perkara niki kula ora arep melu-melu celeng boloten kebo latengen tenan iki, Mbah. Nggih piye to dadi putra siswaku kok mung jireh getih wedi mati kaya ngono iki apa? Ayo maju perang neh. Alah tiwas mati niki mengki kula sing maju perang. Aku tak sing maju nggih. Kula dongake lepaso parane jembara kubure nggih, Mbah. Sangkeme elek. Ayo Prabu Baladewa lan para Pandhawa kabeh ora bakal sulap Begawan Tali Jiwa. Pendhita Majnun iki tekan kene. Yo, kowe pendhita Majnun. Kowe iki pendhita Ucul, kowe iki pendhita Edan. Kowe arep ngrampungi jimat Jamus Kalimasada. Apa rumangsamu kowe arep milangke budaya Jawa iki piye? Yo, para gede, yo, milya daging sempuk. Yo, yo, gegering yo. Ayo, para gede, yo iki pilihan sirahku apa piye yan temen. Mudian ayo kowe ngerti iki apa? Cuthik njet diasmu iki nenggala tau budake nyawa pirang-pirang pendhita kaya dapurmu iku kudu dilangi saka donya iki Brahma. Mati kan? Mati. Musuh Baladewa kok ora mati. Ayo sapa sing iso sisa ayo. Nyek aku. Ora mau tiap apa apa. Mati tenan.
amung seta pukul panolwan paksi milo katur tobat samage selikur dina sing kuni wonten dawuh katimbalan Duryudana wonten dawuh katimbalan kados pundi menika Sang Hyang Bathari wiwit kuncung ngantos tumekaning gelung wiwit drapang ngantos dumugining crapang Purwa Madya mungkasi boten gampil ngrubuhaken para Pandhawa kuwi gampang yo nggih kuwi gampang wis sabar sawetara iki mengko mara gage sawangen pun ibu bakal malih sloga nanging kowe aja kaget ya sing kuni ya Duryudana yen to pewujudan kowe iki mengko nganeh-nganeh kowe aja nganti kaget sing kuni Duryudana Trisama pirangmu penangkul kinempet kempet susang retnaning sawono anak Prabu Duryudana kados pundi pawan kula aturi mresani lha kok menika wonten gaman ingkang mapan wonten ing sangajeng kula dalasan panjenengan samake Sang Hyang Bathari iya iki aku sing kuni Duryudana iki bunda lah kok dados pusaka ingkang blondeng kados ngaten menika paduka menika nggadahi ide kados pundi paduka nggadahi panggagas kados pundi dina iki kanthi sarana gegaman iki para gage tamakna marang anggane Janaka ibarate bakal ngrubuhake wit wiwitana dhisik paprasana dhisik pangpangi sing mapan ana ing wit kuwi ibarate wite kuwi Pandhawa Janaka sing minangka dadi pangpangi para gage golek ana ngendi mapan dununge si Janaka dina iki yen tono pakabaran Payuta Jali kang mudhun mapan ana ing Gunung Tidar Janaka uga mapan ana ing kono para gage gawanen pusaka iki sing muni sing beta kula tuh sing gawa ya sing mburi kuwi no sing gagah gedhe dhuwur kuwi sing gagah pideksa kuwi no sing beta kula ya wajib kowe iki ngene aku ra mbok gawa awakku saya gatelen kabeh dendeno kula ingkang beta nuwun inggih monggo dipun tindakaken kalenggan nika anak Prabu nggih saken dawuh pawan Trisanga berangmu